panggung iki mung sementara. Nek kowe do keblinger, kowe dikalahke. Kon kan Tarsan, koncone kewan, kok iki kewan? Ayu lho, kewan iki nek akeh wulune ya ayu. Dadi seniman ki kudu ngidak lemah. Cah, iki ono telegram saka ibu kota. Tampil di depan presiden. Ki opo yo? Kuwi onde-onde. Kuwi cah ayu anak sapa yo? Mungkin anakmu toh. Ayo jelas ra mungkin sing kaya kaya gitar, sing iki kaya bedhog. Lo jangan berpikir bisa ngedeketin anak gue, kerja lo apa? Pelawak. Pelawak kerjaan? Mana ada pelawak kerjaan? Kae, keluargamu, TV-nya suka nyala itu, nyala itu. Podo, Mas. Tapi budhe ngertos nek sampean iku gue gak ngerti dia ngomong apa. Nek awake dhewe ra iso bahasa Indonesia, ra iso urip ning ibu kota. Ning desa rekoso, ning ibu kota sambat, menungso motoro. Wah, nyambung ya ora? Iki rampok beneran tuh, Mbak. Apa sing iso garai awake dhewe menarik? Gak ono sing mustahil. Ya opo rasane? Kaya ono laler.